Sebuah kenikmatan. Salam porong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Allah. Bermain roti kering brownies roti kering. Kenapa, Mak? Apa tak kanjane? Aku mau ke pasar ikut orang. Oke. Mae mau ke pasar, kamu ikut. Mbak Mer juga ikut Mae lo ya? Di rumah. Gak apa-apa. Iya, gak apa-apa. Aja kececek. Di saiki ndilayu, Kak. Dek lina kececengan saiki apa kena kececengan. Alah Mak mungkin nek pun anu mari dhewe nek ngoten niku. Ngene lho tak marahi. Penyakite ngene. Ngono iki penyakit lho. Dek ini kan mangsa kok isin no. Mak, rapan niku nek diomong guyu-guyu. Isin kok nyatane no kok. Nggih, Mak. TV. Nek diomong Tapi kan nganggo guyu-guyu. penyakit ngene kowe. Malah kowe. Iya. Iya. Ngangkat ngakoni. Nek kasur. Wong kadang ngoten nih Mak, tak pasang nggih mboten purun. Enggak Mbak Mur, enggak dingin ngoten nih Mak. Wow, alah. Lek Lina dek kayak ngene. Lina. Lina. Ini yo nek Lina. Lina ini. Ya Allah. Lah, niku saumurane apa, Mak? Iya, yo sakmono kuwi. Ngono ki penyakit apa nggih? Duga Mak, ngoten niku terkadang mungkin nek pun ageng terusan nggih mari dhewe empuh duka ngoten niku. Enek Mbak Dekne wis dekne dadak man nek scroll nang TikTok. Iya kuwi dek niki memang umur di seusia ngono ki jarene me koyo sindrom. Enek Bu Uni wis jenenge nek kedokteran ngarani mbuh apa. Ngono. Nek susu Mbah Wiji ki ndek kae ini ki lingir. Jarine Pak Yaribin ini ki Terus diapane? silete ngene-ngene. Ya Allah. Iya. Iki anakku dhewe iki yo. Nggih. Isin. nggih. Isin. Mulai 1 2 3. Maunya. Isin, nek niki isin. Nggih, Mak. Lina ngene. Hmm. Oh, ini coba celok. Ora celok. Ngono. Dikempet ngoten. Ngono lho, kececengan. Mate gede kok. Nah. So, tak ngene. Nah, besok nek di bojo ngene. Ngene. Dek, kowe tek kececengan kena apa, Dek? Bu. Ayo kan Bu nggih. Kok gua. Lah ngene iki nek kececengan iki ben piye tak tekoki. Ngene lho, aku engko nek wis keringetan terus penak ku iso turu. Kaya olahraga ngono lho ngono. Jare. Padha kaya iki mau. Sindrom dingin kececengan. Isin. Aja. Mak tak pasang nggih. Ya. Iya, siap. Wis kita nggo jarik aku. Tuku. Tuku apa ya? Guna kan aku ora guna. Napa? Ndek kaya ngger pasang ngene ya. Dompete ndi? Duwike. Sik. Tak iku darane wong jaluk engko. Alah mau didarani iki rapopo aku sih. Pasar ya lek gamis. Mbok kulik kae. Wah, ngoten niku donak. Kehakno pasar wis ngene kok ngono tak pamisi. Terus kelingan sunatan ya wis. Mbok kuwi tak pamisi. Ayo ke pasar. Niki nek matan dijak, nek matan gak. Lah kulakane wakih, lah aku dijak yo. Niki ayo nggih. Lah ngono terus digendong nang dhuwur anu Mbak gendongan.
Ngono ki sak Mbak, ngono ki aku seneng dhuwure iki. Nggih. Kok yo makku kesel ya sah. Bocah kok nakal. Ora gelem nang omah. Iki ngono aku. Aku dek gawe iki nakal. Jadi nek anakku gak nakal ora nurun aku. Jadi nek anakku gak nakal ora nurun aku. Nek nakal Nek nakal nurun aku. Tapi untung anakku teluran nurun aku. Nakal apa lah yo Mbak yo? Wong Lina yo ora nakal Mbak. Ganggang nangis ae yo ora. Nggih. Arifin ki yo nakal apa leh? Yo ora tau Nggih. tak nganu tak mriki tenanan ngono. Nyolong yo ora tau. Nyolong ngene kancane ngancane ngono ki yo ora tau. Nek aku ki nakal nyolong tau. Terus bulan ra mulih-mulih tau. Senengane aku ndek nyolong padha ae Mbak Cacili. Ayo ana. Nanti nek kok wititane ngono wong iki colong. Jambu ngoten. Nah, sama aku dek nakal. Kok ketemu anakku ora nakal berarti ora keturunanku, ora nurun aku. Mergo wis tak buak barang elekku sing apik tak wehno anak. Masak. Masak. Murnet Nggih. Mak gak ada jamur lumut, Mak. Jamur lumut. Mangan, Mak. Iya, Mak, tutup Mak. Iya. Aku ndek ngene tumok kok, Mak. Mak jenenge persoalan aku menggene. Aku lali ndek kowe. Ya, ini operasi ndek aku. Oh, iya. Terus saiki mak gawe apa nek? Cek wis tak tahu, Cek. Oh, Cek. Kok nggih, Bu. Kau serk ae. Apa-apa, Pak? Jamur. Iso iki iya le. Iya, Mak, lali aku. Piro, Mak, ngono ki, Mak? Dalem. Nggih, Mak. 1000 ya, Mak. Kabeh piro? 10.000 kabeh. Iki siji loro telu papat lima wis 10.000. Nek nyang 15 kira apa? Wis Ampun to, Mak, wong pun di tumbas sedaya. Nggih. Iya yo, dapur ae. Kata-katane Mbak. Pas, iki dong, tangane iki tangan dapur. Andane yo, Mak. Ngene. nek ngene iki kalem ya diarane kene. Nek kena apa Dik nek go YouTube padha tuan. Nggih. Nggih. Pasar oke ya Dik ya. Ya Dik ya. Enten mboten? Niki lho tesih enten, Mak. Ngajeng. Bayam raja nek. Bayam raja.
kak. Ya delok anak dhewe iki pas pacaran. Masa? Kok delok pas pacaran? Nek yo delok anak pacaran iki Anak-anak karo anak lanang kok ngene Kan delok nek bento ngono ya, Pak. iki jagat delok aku ora ana delok aku ora nek. Iku ki ngono Mak, nanti iku ki ibarate ketoprak Mak. Nek asline ki ya engko ya diwarna wong ya kaya apa. Iku ketoprak. Bae lanang ketoprak bareng ngono ya. Lah kok nang iki apa Mak? Oke, urip nang donya ki apa le Mak? Anu niku sing Didarani ngene, jarane ngene biran kesan. niku Pak Kasbiran teng mriko teng Sragen. Teng Sragen. Asline wonge asline wonge. Masalahe jenenge aja dirapi mboten purun. mboten dibukati bondoku dijaluk Mohon sampeyan nggone anu pengadilan dibuwontak nang HP. Nggih. Ya aku. Kula dulurku ya aku pengen ngoncak-ngoncak dulurku. Wong nek urip ora gumbu kek moge nek wis mati kok bingung bandane. Monggo Mak, monggo. Engko nganten jenengan. Tempe tak apa kuwi Pak. Ceker sing rene. Oh, cekeran tanpa tulang. Lho, rene. Pokoknya dhewe. Weteng manyu. Weteng. Adek anu le. Mbak Damis. Dalem. Ning HP glowing adek. Waduh mbak aku. Oh, kula asline elek kok mboten. Dangge. Tetep elek kula. Ya Allah, Mbak Damis belanja cuek, guys. Sampai berdua mereka enggak Mbak Damis? Kula. Ini ki apa lek otak apa? Rolade. Ayamnya kroso. Rolade ki apa lek ini digoreng mbek apa? Iki digoreng nganggo Ndok. ndok. Ya wis. Oh iya di kota Indok. Sampai Greg. Oh, follower pun minta makin Ya banyak. sak senam ngono aku ki dadi wong ya sak sing ape anggere raup pas sudah ya. Pas sudah mak ya balapan ya. Ya Allah ada mis pintu. Si goreng lho. Iki apa-apa enek ya. Tidak uang Nggih. Iki jenenge pasar plaza. Jadi kalian pengen awan ape awan ngantek sore ijek bakul ijek apa. Kan itu 17 Terong mak, emak aku jek terong mak. Terong rontok sing kuning, gak sing ungu terong gak ono mak. Kono ndak? Dua mantuku kapan banget ambek Mang Damis. Wis kene gak ngintu ae monggo Mak. Tak kembake coba sing gede iki lho. Video sedikit. Belanja. Sip, mantap. Astagfirullahaladzim. Urung. Astagfirullahaladzim. Video sedikit aja. Jule 69. Wis ki anu, Pana iki seneng banget. Tak tuku terong. Pulang terongnya geser lemak. Wis gesek. Enak ndi mak? Kandang jenengan. Sore rakyat. Sore rakyat. Iki lho. Sing isine akeh. Terongnya berapa? Nah, itu lo tak pilih no ya. 10.000 ngono ya. Kataan. Pulang keluar. Ada terasa gede. Telu wae, pulang telu ku tak campur tempe. Makasih. Kantun. Jagung manis, betul. Telepone teng pundi? Apa? Ya kono Mbak, gurih Mbak. Gurih Iki ndi, Mas? Oh. Lah Kang.
duwe gawa genten. Wis ayo. Wis. Wis nduk jamur ya kok, wis nduk sosok. Nyata kayak ini ya. Iya. Gendong. Ngene gendong. Lonjone gendong. Lonjone gendong. Mau gunane jari iki dienggo apa? Ya digendong. Berere. Ya Allah, Mak. Ora ngono. Rasa isen wong desa kok isen. Apa dadi apa? Loh. Justru sing iki mah berbahaya iki. Mati dene kok bakul-bakul. Terus kok kumpul. Kumpul dasar. Titik. Oh, pitik enggak dikolis ya. Mas saya Mor. Manganan iki sok apan lho, Mak? Urung manganan nih, Mak. Dereng ngenten anu merah. Dereng ngenten Kasih manganan. Tak ini mungkin lawak. Apa belanja entek? Dewi ini tika tanu iki lomboke nggih tembas ning kotoke. Rambutnya. Anten ae sing Apa? jempleng putih niku. Heeh, karek saitik ngono. Apa namanya? Wonge njur. Apa mak separo mak? Belas mak, ambek kayu mak rapat mak. Iki ora ora. Ah, dikelo ya kok. Ngomaki mau dhewe. Di padakno karo rupakan sampe. Ambek ayu. Apa nomor? Biasanya ini berpanen ya, begamis blonjong ini mau berpanen salah. Nggih he, panene kan dek wingi bakda blojo teng Brapu niki blonjone blonjo basah. Karo apa nih, Mak? Kayaknya cek berapa? Resik dek iki tembas. Niko ndak eh. Ini Mak, ini ada apa-apa cek. Resik. Ndak. Cao? Sama-sama gendong apa? Ya Allah. Am cao ki lho kaya cao. Niki lho mak anu niki dak. Yo, Jenengan ngono biyen entek. Yo 13 iki Mak, iki lho Mak 14 kilo cuma tak pokok mamaku. Sesuki tapi lomba. ini ya. 37. Oh, ini ya Mak. Mor, dan saan apa iki? Ayo apa no? Nek nang pasar iki biasane ya tuku marik-marik. Ya tuku nek jambu ya tuku jambu. Enek klambi yo. Sok enek bodo, ora bodo kok tuku klambi. Tak tuku wejah. tembas napa? Wejah. Tak tuku wejah. Mak. Aku tek klengah-klengo. Apa mak niku? Kok lali mak aku? Lho, rak ya ngono lah, ndang mulai Kang, tak kelakno iki lho. Iya. Kok malah narung.
Lek James mboten pihanaan iki. Lho pokok sego jagung mangan sego. Nggih nggih. Sego jagung mangan sego. Iki tuku apa ayo njaluk apa dawet? Es dawet Kang. Kang tuku dawet. Nggih Kang. Tumbas. Nggih, tumbas es dawet niki. Niki kula wau bakdo panen. Nggih, niki kula teng pasar borong-borong. Mergo panen. Angsal setengah ton. Tak nggo tuku jamur. Kali niki dawet didahar niki. Diunjuk mriki nggih. Waalaikumsalam. Minum mriki, Mbak. Mriki kok. Senarak mak demi. Anu, apa niki? Tuku es dawet ning gone Pak Soleh. Inu. Ya Allah. Mok 5.000. 5.000 ger. Jadi esek proto enak. Lagi. Ini enak ya. Kita ini. Ya Allah, ya Allah. Enak kowe gendeng. Bar panen, Mak. Aku ki bar panen. Dadi ki lek panen ya tak ngomborong iki lho, Mak. Kaya wong njek gedhok. Lho, pancene wong desa ku. Lah ke wong kota, Mak. Nah, aku ki wong desa. Asli, Mak, aku wong desa, Mak. Tenang. Laku bar panen mau lho, Mak. Tak ketok-ketokno. Aku dikongkon bojoku nang pasar nek mau. Nganduk nang pasar. Ya tak nggo borong ya, Mak. Duwe roh, Mak, kowe bar panen. Delok, Mak, kowe roh bar panen tak didoi, Mak. Delok, Mak. Delok. Lho, Mak. Kesempatanmu disangoni bojoku, Mak. Alhamdulillah, Mak. Jur, bar panen, Mak. Ayo mampir ke kebun kena ya. Kon mumpar-mampir ya, Mak. Gak suruh impor ono. Ya, kena disangoni bojoku ya, Mak. Aku tak rono, Mak. Kesempatan makan. Wes ayo, Mur. Aja mangan ae. Mak ngene jenengan lo kesek nanti ombe. Mur. Tak go konten to. Kesuwen lu. Sorry tulisan. Pak, ampun kata-kata. Nggih. Wes, guys. Nggih, matur nuwun Pak Soleh. Mergo Mak James masak ini. Heh. Marahin wis kena melan aku dibasani sih gak kena paling sosok-sosok. Asu. Oh, bintung. Yo mergo kena wong aku dibasani ya. Kebenaran kenal. Panas ora? Panas. Tukone Mur, sak nomor. Panas layak man. Pironan mak niki? Kok larang mana? Ora larang yo. Lah aku disangoni bojoku kok saiki iki, Mak. Bar panen kok dikek 50.000. Hasil mak delok mak dhewe ngene mak piye? Ora apa-apa. Hasil ngamen mayo nih, Bang. James. Nggih. Iki kepanggih kebane. Tunggu, Bu. Mbak. Mulai bareng kopi dulu yo. Ah, foto.
Siapa siapa apa le Bu? Iki lho fotone Mbak E iki lho. Ngandani ame foto mbek Mas. Malah kepingin dhewe. Nggih. Sehat selalu nggih. Lho gambare anake Mas. Adepe kirene lho Mas. Masalahnya teng mriki nggih video, Bu. Kok Kalau gowo. Iku becek. Becek. Kadane piringane kabeh dicokok kono. Roy aku. Ayo becek wong mesen apa? Napa? Apa iki? Makasih sak bulume. Makasih Bu. Kelise aku tak golek panganane. Dadi bang aku kok Makasih. apa di Wis ero ora usah anu sapal kabeh kok. Supir bus. Weh, sing foto. Mbak, oke. apa wesan. Pokoknya nah. Enak aku takut kok. Aku karepku mbok biji ngono. Apa tak bikin. Lah saya tahu ya Pak ya tak bikin Ya, ya. pisanan kan lo. Salah nggih. Tuh, nyentai gambar nek. Dek kae karo dek kae. Ya ngerti ya. Kaya ro. Ngerti deh salah larang to. Ibu orang tahu ya. Tahu. Ngejapal. Gajane beda. Yo rombongane lah. Larene Pak. Ini begini. Larene pulang. Padangan. Orang-orang aku merah. Merah, merah. Mau jalo tempenya. Salah enak. Kalau sampean viral ini. Tapi di Pak. Mulai mari-mari tuh mari-mari. Hampir jauhnya apa tidak? Kula. Hitung gitu aja, renung gitu aja. Kula adu belatung. Kula wong menadu belatung Pak. Renung. Bosan. Cepone nak. Dilena lah tuh kuah. Kata jalur nasi. Hasil ana Pak. Hasil loro tak ana. nggih. Aku bagi-bagi. Lah aku niatku ya orang ini mau. Nggih. Lagi konten. Masalah entene anu namung kalih, Pak. Nggih niate mboten maksudnya. Nggih. Lagi mau orang niate ora anu. Heeh. Kok dibagi dite Kodok cedot. ada nyedot. Kok wong aku kulino pasar pe kulon pasar kok Ya berapa? ora apal. Berapa dapur? Bisa kita anyaran. Wong pasaran iki ngono kuwi aja nyumput. Nah, ini gulungnya mesti bang. Alah. Gulung. Apa tuh jalur tempe nah? Kita harus kita. Tenan ramai krau kok aku. Ngajong krau. Nah, kok kan tok radio kene. Kon sama kakak. Beno mantu sing por-por sing teman elek-elek ah. Allah. Mantu kurang ajar. Nah, jadi mau tak? Satu banget. Ya kadang mau niate ora tuku. Niate tuku ya tuku kok. Iki sampe mulai engko nek anake nangis. Alah, iya ini kerja piro enggak? Kelas. Ya, jamak cilik sering ngemiki. Mulai. Nggih, matur nuwun, Mbak ya. Jalan Jalan di balik tuh. super.